tulis layang kangen iki minggu kui soyo ngempet kediroso katresnanku. Tresno sliramu, pak, pak,
Jos. Salam rindu di siramu sumilih angin menghilang kantung mete anam bayi tanganku sansoyo kece. Bisa tetungo angin kunggo koe Adia Jessica sliramu siji tresno kuyungmu siji wek kopi jos simpen lanta joko. Kembali rindu menggeri
jajeng bel. Aku tak melok mo. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi sedaya pandemen ingkang sampun rawuh. Ugi Mas Kobar, Pak Sugiono. Pira tahun dianteni Yeah.
iki krasane sewu gelyang alit sering diciki wa gemyang mau arti kowe wong liya ana putri kang loro ati janji sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen Bengi
sing. Rasa welas nang jero ati, tapi saiki wis nono cerita wis ilang, wis kadung riko acuno angen sun kependung luntur welasi soniki mergoriko nyakni wis nyakni son hanging kri ojo takon takon nyoro alasang ring kini asik spesial kanggo mase asik tatu iki son pendem ringati naso tinggal piahin nyoro walasang ringkini pengen mulo ono rasa welas nang jeru ati tapi saiki wis nono cerito wis ilang Riko acuno angen sun kependung luntur welasi son niki mergo Riko kagem Jak Sugiono. Harusnya tak begini. Lah piye nek, Dek?
Di antara kau dan aku sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Sering kita sembunyi. Reca Sugiono. Sing di hancur, jalan kali kau janji sing ah.
Pak Kopi Jos. Sampai
anggur botu mati manunggaling kawula Gusti rentek ati bakal tumati bukti ingsun bakal piranti tumuju dateng Gusti zat kang ambur putu mati klasik bersama Sajitik Sajitik setino tino nangis kau ini sampai alun matani yo mesesekin ilang suarani kesuin nangis sampai nono ilui kepingin seru ketemu yang atine kadung urip nang endi sangkane dong wis mati nang endi maesani arep sun kirim kembang kepingin
Mas Riandi, Pak Ibu dan teman-teman.